Ayo lagune hitung-hitung promo ya Cil. Launching lagu baru. Insya Allah di pertengahan bulan puasa lagune arep meluncur ning Jawara Studio. Oke, siap. Kita Anewa Borjen. Bener. Digarap apik ning Jawara Studio. Tukang syutingnya CM Studio. Studio lagune Cina Wang Kang. Hey. Duwe temenan kian makan di Taiwan asik sakian beli balik-balik di gendak ning Cina Wang coba kanggo sapa papai adit juratan beras papai adit papai adit asale wong wedok asale wong wedok mimisal sing paling eman mimisal sa salsa sing paling emang mas bro duwe temenan di kendak lawangan sekian islah hingga berjalan ke bapak deh asale mamboke sekane duwe temenan asik aku juragan beras ya kan juragan beras mamai agung papai adit mamai adit agung bapak adit asik mime salsa mime salsa mime salsa asik wong sing paling moral paling mamai ati senong ranti sing paling juragan beras mamai ati mamai ati mane mamai ati juragan beras mamai ati mamai ati mamai ati juragan beras mamai ati cukup sepisan wis kanggo pengalaman suwe temenan di gendak Cina Wang Kang Cina salah kira bocah lah ke bapak nih asal nanti nok nanti mamboke ceritanya duwe temen kakian mangkat di Taiwan sekian beli balik-balik di gendak di Cina Wang Kang kanggo bos pasok nih karena bos pasok bapak nih kanggo bos pasok ini bos Mama Kaela terus Nokotima Mama Kaela bos beras mamai adi mamai beras bos beras juragan beras bos baso mamai adi juragan beras mamai adi mamai adi masuk kanggo mamai adi
sepisan wis kanggo pengalaman. Sing duwe temenan di kendak cina wakang. Saki jenis lah wira bocah lah kababane. Asale karena emboke ceritane duwe temenan. Tapi yang mangkat di Taiwan asik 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 asik. Saki yang beli Bali ke Bali. Ayo bos baso ditarik maning bos baso. Siapa? Bos baso. Asale wong wadon rada. Ketan nang harta benda. Mamai kamir pengen nyandang gelakanmu. Sekimut ngi mlembu. Iya bener. Pane. Aduh bocah pun. Nyaru ketopo. Ini anak ilat ketemu kacil. Eh aja pada mudun wis tah. Wartium, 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 Wartium,